ayon-ayon kabeh gawe kumon tekon sarata rukun akeh kang kayungyon dadi srana iku datang jemu nyawiji ing pandemu condong ing kalabu sarata rukun akeh kang kayungyon dadi srana iku datang jemu nyawiji ing pandemu condong ing kalebu suting nendra krajane Sri Bumantara Sang
Atur giaran. Nuwun para kadang pamiarsa Sutresna Budaya. Kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Ngaturi sugeng siang. Saha sugeng panggihan kalian keluarga wageng. Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Keparenga ing siang menika, keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan ingkang mawi era-eraan lairipun Joko Umbaran seri Berangan Kebu Marcuet Kembar dalang sarta pedapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto Dewan Sutradara katindakan Roko Mas Aji Soko Asisten Sutradara katindakan Adimas Eko Pranoto Ewon dene pangeprak ingkang dipun tindakan Bapak Suhardi Ewon dene para paraga ingkang marake cariyos ing siang menika gelir sepisan gambaraken wonten Kadipaten Granti Hadipati Bandar Subali ing siang menika kaparagani Roko Mas Judek Prakoso Pati Bandar Pati kaparagani Adimas Abi Rojali prajurit katindakan seniman Bagus Wahyu Manggala kulir salajipun wonten ing kraton Mojopahit Prabu Bromartunjung Isya menika kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto Patih Maudoro kaparagani Roko Mas Aji Soko Temenggung Haryo Jejetan kaparagani Adimas Eko Pranoto ewon dene prajurit katindakan seniman Bagus Wahyu Manggala kulir salajipun wonten ing Desa Gambir Seketi Ki Ajar Pamengger isya menika kaparagani Bapak Begek Ariwarsito Merjuwati kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati Joko Mercu utawi Kebo Marcuet isya menika kaparagani Roko Mas Andi Prasetyo Sumarni kaparagani Nimas Tata Wulandari Wiro kaparagani Adimas Kundi Asmoro ewon dene Brojo isya menika kaparagani Adimas Arifin Sidegar Jinggowati kaparagani Nimas Meni Widyawati Joko Umbaran kaparagani Adimas Bagong Sutresno Joko Pujan kaparagani Adimas Riko Saputra ewon dene Kebo Marcuet palsu ing siang menika kaparagani Adimas Sabar Sugiyanto
Dayun bapake Tulkiyem. Kabaragani Rakawas Dedek Wibisono. Nilamwati. Kabaragani Nimas Puput Jarmiyati. Iwon dene Nilamsari. Isya meniko kabaragani Nimas Diah Maharani. Repat utawi dagelan. Ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Panjenengan badhe dipun lipur pelawak-pelawak Wahyu Manggala. Ingkang dipun tindakaken Cak Sariman, Cak Sendor, Adimas Rogim sarta Bapak Mogol. Ewon dene emban. Katindakaken Sijup Arum Somplak. Kabiyantu siswak indah kalola. Megah mengaten para kadang pamirsa sutresna budaya. Para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Kita sagutrah saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggala. Namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng mirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran. Usana sugeng mirsani nuwun.
sembah bakti mugi kabeh prajurit ing Kabupaten Granthi. Oi kabeh padha ngaturake sembah pangabekti sak tampa. Ora liwat puja pangestu tampanon. Jur kepiye nani kewajibanira coba matur dhewe-dhewe. Kewajiban kula paliti sedaya busana prajurit sakmenika sampun Pak Adri Granthi Kanjeng. Bagus. Haji Kewajiban kula namung nepaken kreta Jolibono. Yen sawanci-wanci Kadipaten Granthi tekan tahu. bagus. Bino. Kewajiban kula jagi nika pusaka wonten Kadipaten Granthi Kanjeng. Iya iya. Nika boten wonten pusaka ingkang anis. Kok upama ana siji pusaka ta bentuah ing Kabupaten Granthi sing ilang. Piye tanggung jawabmu? Monggo kula pinangka dados gantosipun. Bagus. Sud. Kewajiban kula jagi paregolan ana ing Kabupaten Granthi Kanjeng. Ngantos dinten menika mboten enten pawan Patmontonegoro ingkang badhe tumebet. Kok upama ana tamu ning tamu kuwi ora nggawa tapak asmat. Kira-kira piye? Boten kula keparengaken mlebet. Apa sebabe? Watosipun pawan menika dom sumuruping banyu. Ya, bagus, bagus yang panjen kaya ngono. Nggih. Kipli, Dawuh. wajibanmu piye? Dereake Gusti Patih jengkar saking gambar kepatihan. Dadi penderek pribadi. Jaya Bondo. Nggih. Teh, Inggih. prajurit siji piye teh? Lho prajurit kok ora ngajeni karo bupatine blas. Tak dangu Jaya Bondo piye teh malah musuhi aku iki piye? Kepareng matur Kanjeng Adipati. Estunipun larah-larahipun lamekaten. Piye? Rikala semanten Jayabada kelambrangan perut dalan. Wong edan niku lho wong edan. Wong edan? Nggih. Nanging emalipun nggih boten saged pincanten wis edan bisu turut dalan sisan. Bocah Nggih, awet kula menika nggadahi pri kemanusiaan. ngono. Nggih, Renyuh ati kula Iya. saengga Jayabada kula angkat minangka tamtama wonten ing negari Granthi. Idep-idep nulung. Inggih. Ya. Tasih kawula wonten ing Kadipaten Granthi lan mesakaken. Ya, lungguh sing kepenak, ya. Andar Pak, Kanjeng Adipati Bandar Subali. bali marang jengen sira. Sakuse satata lungguh pun panjenenganku bakal mundhut pirs. Piye ngenani uriping para kawula lan katentreman ing Kabupaten Granthi. Kanjeng Adipati, Iya. menawi bab panggesanipun para kawula. Setunggal kewala kawula panjenengan ingkang boten wonten ingkang nandhang cecingrangan. Iya. Saengga mahanani katentreman katingal ayem sarta tentrem Kanjeng Adipati. Bagus. Rumangsa bombong cumplong sakjroning ati. Sakwise panjenenganku midhangetake apa sing dadi aturi. Mula ya teh pakaran sing becik kudu tok lestarekake. Keng supaya ing mengkene tinulat marang kandhang. Sedaya dawuh panjenengan minangka kekanjengan manah kula. Nanging Kanjeng Adipati. Iya. Tuwuh tandha pitaken salebetipun manah kenging menapa panjenengan ngangsekaken dinten Piswanan Agung menika. Patih Bandar Pati Iki yen ngono cetha wantip panggaita.
Apa to sebabe nganti aku ngrangsekake bisonan aku jalaran pancen ana wigati sing kudu tak rembug marang jeneng sira. Lajeng wigatosipun menapa Kanjeng Adipati? Kadhep dening Sentana Praja Kadipaten Granti menawi to wonten bebundhelane manah enggal kawedharaken Kanjeng Adipati. Sakenane 3 dina sing kepungkur aku iki mempeng semeti Mas ing sasamun Iki meminta sing Jawa Tekeng supaya kabeh para kawula ing Kabupaten Granti iki uriping padha makmur. iki salajengipun Ora ana alangan sawiji apa nanging sakjroning aku mung semeti kuwi ana wayangane salah sawijining menungso ing kono dheweke ngundhamana karo aku dinak pola mentok aku iki anak sing ora ngabekti marang wong tuwa nggonku jumeneng Adipati ana ing Kabupaten Granti lungguh jigrang sira tumbang ning ancik-ancik marang wangkene wong tuwa. Lho kandiku rumangsa bingung sakjroning atiku sakwise ana maksud keng dumeling keng kaya ngono. Mula kandiku coba aku bakal mundhut pirsa marang jeneng sira. Satenane ana wewadi apa ing Kabupaten Granti keng ana sambungane marang wong tuwa. Kanjeng Adipati Bandar Subali. Iya. Samunipun panjenengan mempun semedi pikantuk wisit kados pekaten Iya. panjenengan dereng tanggap ing sasmita. Kabar pisan durung teh. Wonten wewayangan bilih undhamana kaliyan panjenengan. Pancen kaya Menika pas lantrep. Menika sedaya kala wau wewayangane Sudarma panjenengan Kanjeng Adipati Haryo Subandar. kae wewayangane bapakku, wong tuaku Leres ning yo kene. Rikala semono wong tuaku ngundhamana karo aku wis kaya ngono teh. iki kemawon. Panjenengan lenggah wonten Kadipaten Granti nglungguhi kloso gumelar ngantos palenggane Sudarma panjenengan. Kamangka Sudarma panjenengan pejahipun boten gerah, boten kabanjut dening Jang Widiwasa nanging dipun krena tiyang Majapahit. Dikrenah wong Majapahit. Rik piye? Nalika Majapahit tuwuh dahulu. Sekabehing para prajurit ana Majapahit sami kapratondang. Dados senopati perang Ye Sudarma panjenengan. Nanging sasamunipun Sukerto wonten ing Majapahit dipun sernakaken kaliyan ingkang Rama Haryo Subandar. Mestine kemawon menawi to boten pikatuk ganjaran bumi gati dipun damel bumi mutiara. Nanging menapa sedaya kala boten pikatuk ganjaran saking Sira Prabu Patunjung. Saengga murina penggalipun Kanjeng Adipati Haryo Subandar satemah balela wonten ing nagari Majapahit. Pepunten ing balela Sudarma panjenengan kagantung wonten alun-alun Majapahit Kanjeng Adipati. Digantung alun-alun. To wong tuaku Rama Adipati Haryo Subandar iki ngundhamana karo aku sing kaya ngono. Dadi kaya ngono kedadian. Kados mekaten inggih. Yen ngono cetha wong-wong Majapahit ora kena dibeci. Wong tuaku gedhe labuk labete ora nampa nugra malah kaporo. Nampa pidanagan. Mula pinggit rasane atiku ora trima sakjroning aku. Mula kandiku ya teh kanggo dadakaning perkara aku bakal balelo. Mulai yang sowan, Mas. Yai Haryo Cecetan. Lho niki, daus dibahas. Sakwise satata lungguh pun Kakang bakal nyungsung pawar. Rakya padha basuki to. Pikantuk pangestunipun Kang Mas Adipati Bandar Subali. Iya. Lampah kula saking Praja Majapahit
tumuju wonten Kadipaten Granti datan Mairuti. Namun boten kata lumpek. Sembah kula ugi konjuk wonten ngarsa panjenengan. Ya wis tak tampa liwat puja pangestune wong tuwa tambahan. Mugi andados penjibat lan hanimbu kekiyatan sakjroning urip kula Mas. Ki Arya Jejet Nggih. sak tenane nggonmu munggah ing Kabupaten Granti kuwi mau gawe kaget ing atiku. Sak tenane jeneng sira tindak ngelengake apa pancen ana wigati ya. Pangapuntenipun menawi suwan kula wonten ing Pendhap Agung Kadipaten Granti. Ya. Tartamtu ndamel cingak manah panjenengan. Iya. Nembe kemawon panjenengan keadep peranganipun Warnayaka Praja lan Ugi Sentana. Kesaru dhateng kula. Tenanipun wonten bab ingkang badhe kula unjukaken kersane Kamas Hadipati Bandar Subang. Yur wigatine apa? Tenanipun kula kautus kalian Sinuhun Prabu Bromartunjung lumantar Kakang Patih Maudana. Ewan dene sepisan kalih 3 panjenengan boten nate netepi wajib sowan ngabiyantara wonten ing Majapahit pinangka saka guru dek adepipun Praja Majapahit. Kamas tenanipun menapa daruranipun mbok menawi pancen panjenengan nembe kemawon nandhang sakit tartamtu Kamas Hadipati saged kirim gandhek sak kembaran wonten ing Majapahit supados boten komplang palenggan panjenengan lan boten ndadosaken kemeringan para kadang Hadipati kemancan. Dadi nggonku ora sowan iki dadi kemeraning para Hadipati kemancan. Deripun kados sekal. Yayi Hari Sejetan Dawuh. lak kotang terus terang tanpa tedeng alingan. Apa sebabnya nganti telung piswanan agung pun kakang ora sowan ing kraton Majapahit. Sedan dina iki aku mbale lho. Ngantos Kawas Hadipati mengkang pranatan balelo saking Majapahit. Tartamtu wonten sebab musababipun. Pancen Dasaripun menapa? dasare cetha mergo aku ora nrimakake. Bab perkara sedane wong tuaku kala semua digantung ing alon kraton Majapahit. Kuwi dasare. Kamas, Iya. menawi panjenengan ngucik-ngucik lelampahan ingkang sampun kawuri. Panjenengan badhe nunggak semi kalian patrap lan tumindakipun Sudarma panjenengan. Iya. Kula ngeman sanget. Jalaran menapa? Ya. Rikala semanten Sudarma panjenengan ugi mengkang pranatan saking Majapahit. Ngantos napa pepuntonipun Sudarma panjenengan nampi pidana gantung wonten ing Majapahit. Ngantos panjenengan menika dipun angkat dipun wisuda pinangka Hadipati wonten Grati pamrihipun Sinuhun Prabu Bromartunjung. Perkawis menika sampun dipun sidhek cekap semanten supados boten kedlarang-dlarang kathah pangorbanan. Ya kuwi licike wong-wong Majapahit. Nalika wong tuaku gantung ing alun-alun, aku diangkat pinangka dadi adipati pamrihe. Keng supaya aku ora ucik-ucik bab perkara sedane wong tuaku. Nanging jeneng aku iki anak lanang kaya ana tembungan anak lanang kudu bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa. Mula ora ketang kepiye wae bakal sabela pati marang wong tuwa. Mas, kula caosi menapa ingkang dados pepunton panjenengan kados nanging menawi babagan keluarga dipun sambektaken kalian tatan negari. Kula kinten kirang prayogi. Lan malih menawi wonten ing Pendhap Agung kula lan panjenengan bantah binantah saru dinun diadhep beranganipun Warnayaka. Arepmu Kula nyuwun pawangsulan kang gumathok monggo utusan setunggal antawisipun prajurit kula rantos wonten ing tepes kringing kaya Grati. ngono ya. Bareng. Nang ngono. Riwikan bakal dadi grojokan wilayah gedening urung tanwurung campur perang Majapahit lan Grati. Kula aja nganti kae kangelan ngirito bergatane prajurit sing jaduk-jaduk balekke karo Sejetan. Prajurit! Kudal perang! Remah
iki sekiranya prajurit Mojopahit wis atata. Mergo mudhunku saka ambal Kadipaten Granti iki durung antuk pawangsulan kang gumathok saka pangarsane Grati sing tak kuwatiri yen to pancen balela saka kraton Mojopahit. Kowe kabeh kudu setiti lan pengati-ati. Ayo kate diganti wonten papan. Kadipaten Granti didherekake prajurit saka Mojopahit. Sakwetara suwe anggonku ngranti tekane Adipati Bandar Subali. Ewon dene saiki wis ana ing tepis iring Grati apa dening Mojopahit. Aku mung pengen njaluk pawangsulan kang bathok gelem suwaduk ana ing Mojopahit apa ora? Pawangsulane Kanjeng Adipati mung siji. Apa? Nganti kukuti jagat ora bakal sowan ana Yen ngono Mojopahit. bakal rudo bareng Prajurit! Baliku menyang Mojopahit barengi oncate nyawaku lamun tok ora kelakon gedeng sirai bandar. Yen kaya ngono penjalmu bakal tak pisahke. Ayo tentok ke Bapak. Prajurit! Rumputan ayo.